Selamat pagi dulur, semoga dulur sehat selalu, panjang umur dan dimurahkan rezeki. Amin. Hari ini menunjukkan jalan ke Lebak lur, Buluwaduk Bendo dari Pulung. Biasanya teman-teman dari Jogja, Solo, Magetan dari barat, nah ini Mbak Pri dari timur. Untuk itu Mbak Pri nanti belok kiri jalur Soko. Kalau teman-teman dari Ponorogo belok kanan jalur Soko nggih. Kacak nih. Asisten iki. Jajak kan dadi YouTuber. Mbak, arep nyanyi Ria Ricis ini. Oh, Ria Ricis 45 nyuto. Terus ikuti jalan ini sampai Pasar Suru. Nggak sampai Soko nanti. Ikuti terus dulur. Ngonten. Betul apa biasa. Nah ini lor, ini sudah sampai turunan. Bila nih Mas Rep. Nanti Pak Sobar ini Biting ini turunan. Turunan Biting ini. Sopo cepet. Batasan dulu. Ini kota dele ini masih mental. Kota. Iya, untuk itu yang dari kota untuk turun Biting sama naik itu walaupun sedikit hati-hati gigi 2 atau 1. Pak Joko ini bisa lagi kan. Pak Joko ini enggak tahu. Mendingan jadikan gigi 2. Alarm penjenengan. Naik apa telepon? Ini kan Alarm jam 11. nah, ini namanya Biting. Ini kisi Biting ya, Pak. Sana sebelum Biting. Ini walaupun sedikit tapi tanjakan. Aja Bapri, ada di. Dina nembe niki Bu ke Soko. Sering. Jalanan saking dalamnya baru. Nah ini 100 meter lagi belok kanan, ambil kanan dulur. Tapi mikirin semata. Pasar Suru itu. Nah, dari sini kita ambil kanan. Zaini, guys. Ini Pasar Suru ini namanya. Dari kisi neng kene lho. Jenengan Pak, penting. Ternyata tuh Joko ini paling. Nek ngono coba lagi, Mbak Riki yang ngono. Oke. Coba lagi. Oke iki. Pak aku oke. Wong kali nyoba rek. Lebur ini loh. Lebur ini loh. Nah ini kira-kira hanya 3 kilo sampai Ngadirojo ini. Saya tunjukkan jalannya. Ada sepus loh, kudu mencoba. Gak apa-apa ini rombongan instansi jadi rame loh. Saya tunjukkan jadi ikuti jalan ini kurang lebih 3 sampai 4 kilo. Karo ben perang Diteliti Pak lar upload Pak. Diteliti lar upload ku sing kadang suara-suara sing ora penangen rada di samarkan. Ora le suara-suarane. Iso ae kan taket iso. Disamarkan ganti musik wae. Ya enggak apa-apa tapi emek Pak. Anu malah unjak sing Jelas. masih malah sik neng kono baru nih. Kan pesen bayang kaki kan, Pak? Gunung Bayangkannya lama. Ya wau kok pulung lho. Ada tali-tali. Masa orang buka? Dereng. Jam 10, 11. Iya apa Mbak? Dari sisa. Iki griyo rek. Salah. Mriki kan griyo nih. Jalannya sudah bagus iki lho yang Soko. Coba.
asli itu Lebak. Udah tenang Pak Beli. Nah, wis ayam Pak Bre, wis ning jebo. Ora dalan sak mestine kok marai ya. Alah, biasa Jalan pintas. setengah jam metu lho Pak Bre. Oh, Joyoboyone kan anu to buat iki pagi. Tapi cepetan kok, cepet suwe katanya. Mbak Rosi tadi langsung sholat. Dados Mbak Rosi benjing nggih ngoten malih. Dalam? Mbak Rosi nggih benjing nggih ngoten. Lurus sik. Mboten lho. Tetep nggih anu. Iya, lewat operasi ya ngono. Malah orang rasane ngeden lho Pak. Karena anu toh Pak. Apa kuwi sing di Blerek kan yo tempatnya yang Iya dulu. iya. Iki pokoke mlebu saja. Astaga. Jadi lere oke. Ora apa-apa, ora apa-apa. Walah apa sing kembali berarti iki. Ono walan kanca-kanca Blerek iki. pitik Pak, nek mbetheti ngono kan diblerek sik. Mau niki ya wis anu kene iki Jawa tani kok. Pas Dede kan Bu nyamperin pas kita Dede ini. Balik Enak lho Mbak jalan iki Pak. Sekeco Bu maune saderenge anu iku walah ros. Blak-blak. Nggih, soro mancing. Saiki karo Bambang iki rung Bersing priko sing dalan ratus yang priko. Dene Felix Salam yo main. siapa? Felix Salam. Felin. Oh. Sing kok wedok kae. Iya. Lek sing masih biyen yo Ngadirojo lho. Ngadirojo kono. Ah. Sing biyen yo Mereka potong lho gua Mas. asli Ngadirojo. Sing saiki ora to. Si saiki yo Pate. Oke. Ora lho. Aslinya Sing wedok Bu asline kono. Sing wedok yo asline sapa? Selin sapa evangelista? Salon, Felin salon. Panas sing kok santai sebenarnya. Mas ini. Suruh. Suruh pasar suruh Ngadirojo iki. Nek suruh Ini sudah sampai Ngadirojo. Suruh ki Wau lho Bu, pasar wau lho. Pertigaan ke lho Bu. Pertigaannya suruh. Iki pun Ngadirojo. Tekan bintingnya wis. Ngadirojo punan. iki sing kebon. Kebone akeh kebon pari iki kebon binatang. Iki kebon pari. Yo. Anu kula entek pakai tangan kira-kira ya. Netring ngono Bu. Apa telas ngene? Manu cangenge ning klub. Kengke. Cetukan Mbak. Iki boten kok. Yo mboten nang klebu kan. Klebu riko. Oh iya. Niku wah. Metok Pak Tris ae. Asal suruh itu ya. Ngirim to Mbak, lemang koyo Itu motoran. terus. Lah kok sepedaan celana ndek ya Bu wau. Sepeda. Katokan ndek. Anu ningali harapan. Kan enten kalih harapan telu. Dadi kuwi kato andel. Lagi ya? Ora Nggih, ngoten nih. leman. Kula nggih anu biasane ya katok ndek lek. Oh, mboten helman. Berarti Mboten sing penting kato. Pak Imam anu Nah, berarti bukan Lah ora lagi katoan bahaya. Mesane, ora mesane. Kalah anu apa kuwi subsidi. Kapan iki? Ya rame-rame di sekolah. Pasar kula nika to. Saya bermalam di sini kan niki pasar rame lek enjing ngoten. Dulu pasar ini. Yo wau enjing wau. Iki lek gone awake dhewe iki pasar paing ngono kan lho. Singgan, Mbak. Ini lur. Pasar tadi ada jual lumut lur. Nah itu jembatan SMP Ngadirojo. Kalau ke Lebak kita ambil arah ke kanan. Nah itu jembatannya kuwi sama SMP Ora ngliwati jembatan to, Pak. enggak, kita ngambil arah ke kanan. Di situ ada wisata namanya Jatisari. Kalau sini Lebak. Iki
iki sing dalane rada angel iki. Ados ya. Jauh. Sekitar 6 kilo ya. Wis pokok tuwek zat. Munggah teko anu lah 6 kilo. Teko bayang kaki. Ayo main Mau lagi? Ayo. Aku wis sampai menyerah. Aku wis tidak sanggup. lah alah. Aku Ya, mesti Pak Joko ya. ngeluh nang Tambah Pak Joko, Pak. Aku sesuke kayak ning Semarang lupa Pak. Lah anu ning Yogyo. Anu Pak anu sinten? Pak Jemanon Iya. Lampung. Aku anu kayak kita mau Semarang. Wis banyu banget lah. Di jalan ini Nyolong sepo karo yak. cocokan iku. Adek koyo di Ini jalan iki anu. Bar mboten anu, mboten kroso. Biasanya ini lah bantuan ibu setengah biasanya. Tuh kali Koyo digajeliling guys. Rasane. Ya terang ngomong. Terus pakai konter pintek loro. Ya Allah Ora sampai kodal. Marai ora tahu ya. ya terang anu to, Mbak. Deter lho Pak Munggah, Pak. Ya ora tahu. Kayak udanan lho kae. Lah kula wis ping pindho neh lho. Kalau wis seneni pengen mandor tidur. toh. Guru-guru tua-tua seneni mandor. Aku karo buka bisa nunyeng. Anu Pak kula nunut Pak. Nunut ta pokoke montore sapa pokoke nunut Bu, monggo Bu. Ngono lho. Laku yo dalane. Dulu cek lho nih kamu enggak ya? Iya lho Pak kae. Ya udah gocekan kenceng lho kae. Ora kenal lho pokok kuwi. Kan kuwene ya Bu. Sampai sini belok kiri lho. Mbak Epi yang klik Sampai sini itu mana loh? Iki perempatan iki lho. Lah iki kan enek anu nih toh. Bener toh Pak, konsentrasi iki jalan anu lagi. Dewe nyebrang langsung banjir lho niku. Iya lho. Aku yo ora kepikir. Akeh digocek Pak Dadi lho kayak nyebrang kae. Kayak ini kan posisi kok Kayak Jawa sean. toh. Kayak gerimis. Sermi setan wis. Tapi entar kita wis. Lah iya bar kuwi awake Ora dhewe mikir resiko ya, Bu. begitu nyebrang langsung Rawaya kan nyebrang toh Bu, bar nyebrang kae cedek. Lah akhirnya ora nyebrang ya awake dhewe ndak ngululun kae. Perkiraannya begitu medun kok mobil gitu terus tekan langsung nggon. munggah pikirku ki yo ngono. Terus sak pepen iki. Bareng ngono terus enek dalan gede dinteni mobil Mbak Rini. Jadi bae nek ngenteni ning sawu. Ning kori. Mati alas tiba ning kori. Lah mobil bagus enggak bisa no Pak iki Pak. Lah dugi mriko lho ya. Nah nggih ta? Aku sing bagus bisa. Saged. Lah Bu, Alon-alon mawon kejo gas lho. Nang iki. oh, Kuwe nak luwih ya. maksud ke mobil bagus ini mobil ndek gitu lho Pak. Mau ke atas sih dugi mriko pian. Baru kaya niku ukuran. Pundi Pak? Niki pojokan niku munggah niku lamongan. Oh niki mboten lewat mriko nggih Pak, nggih lewat sebelah mriki nggih. Nggih. Pak, anu kan lewat mriko nggih. Baru kaya kae. Kok iso engko lek ora enek anu dijunjung ya Pak. Apa? Ora enek para anu atret. Orang gitu. Siap. Mau tak junjungi lho. Iki ben teko nggon iki. Ngono. Bondowoso yang khawatir. Ini lho sampai gumgot teko nggon. Atas jenengan kebiasa tembareng nih Pak. Sampai lori. Macam ini. Main bareng ya Biasa kebiasa. iki teratap kabeh lho. Lagi biasa lah. Saya anu mana saya omah iki saya renek dadi wis nastis kabeh lho kayak di sini. Golekane wangel. Resek pisan wis ming bolak-balik Ini wis buat tanya. patrat. Kapan-kapan dibalani. Oleh kaya candi ya Bu gunung lho, gunung bayang kaki mana kaya candi. Iya. Wih, Pak Pri, nanti mulai retret di mana Lagi junjung nih wau dijunjung. Ya Allah, yo tane Pak Pri. Pak Pri dan junjung ning ndi? Foto mungkin samir. Ya Allah. Digawe ngeri-ngeri ngene iki Pak. Ya. Wonten bakul ya Pak ya. Lele simpangan piye Pak? Ora lah nggih repot lah sih Pak. Iki kancaku iki belen pati din. Ya Allah, niat niki Pak Pri. Kanca Akrab ya, kanca akrab. Ya Allah, Pak mancing. Priki iki Pak Pri. Pak, Maune sarame to putih do seri iki terus kae mandek kan. Iya Pak ya. Salah apa tegal ngono ya. Tegalan Dumur iki sing iki. kanan Pak. Sing niki. Niku kampunge sing klelepan. Karena sini sakit sungai terus dibendung terus banyune saya ke kampung ke barat. Nah, ini bentar lagi sampai iki lho. Sampai teko nggon lho. Aku tetep ini Pak Mbok rasa Lah tekan. iya, Papa. Ya piye tibane mlaku
mlebu. Ya Allah, Pak. Aku ndak apa-apa, Pak. Oke, Aku lek ngerti. Kalau Pak ninggal anak bojo. Aman. Ternyata ini lho muternya mobil iki lho. Aman tuh. Kalah. Oh, ini Pak Pringo mau bengi iki lho ki kok. Iki lho Pak puter wis nang ngene iki lho. Pak Priki awas loh, awas Pak Priki. Pak Pri udah tahu tempatnya. Untuk air. Iki lek wayah udan ora iso iki. Iki anak omah. Di rumah. Warung barang. Langgi jenengan istirahat di warung situ. Iki sepi lek mau sepeda motor akeh nggih repot. Bakung. Nyanti. Iki lho, iki kan parkir. Jenengan mantap iku gede Pacar embo lek Pak. Lek muter piye, Pak? Lek tak puterin jenengan mantap mawon. Lek muter jenengan ning ndi? Niki lho cukup lho ning sama ngono. Ya Allah. Jenengan leret ning warung ngono iki. Kayak iki apa iki? Pokoke ekstrem karo Nabi. Pak Prawi lho. Iki apa tidak tekan. Nggih, riyen tak putere, Pak. Terus oke turut kene iki. Sik. Kok tanganku sih. Dadi iki ning kene lho Bu, golek anu ning kene lho Bu. Helm. Helm iki gluduk. Mosok helm buar sakmene gedine. Gluduk ae lho. Ternyata sudah sampai ini Lebak dulur sampai lupa urusan. Selamat siang dulur, semoga dulur sehat selalu, panjang umur dan dimurahkan rezeki. Hari ini Mbah Pri ora mancing lur, plesir. Sampai iso teko kene iki montor Mbah Pri teko kene iki lur. Itu bersama teman itu lur. Rombongan iki lur. Sama itu lur. Nah, suasananya seperti itu lur. Lebak. Enggak, turun Riki. Kono lho Pak, lewati kono lho. Pisane. Nggih. Iki landangan nang pulau iki. Tak pamer niko. Oh, ya iki ben kene iki iso tanu to. Oleh undangan tamu. Ya ben Riki to, ben kena. Ayo Pak. Nggih. Ayo Pak Eko. Sik video nek no. Ayo Pak Eko sini Pak Eko. Panjang umur, sehat selalu, murah rezeki Pak Eko, entang. Amin. Merapat. Mbak Pri gosong bosone kameramu. Ayo bareng-bareng kok. Non. Rono lho.